maneng Mekah lahiripun ing Madinah madheg Rasul manggahing rasa mbarang Sekra kang bala tumingal prang campo sangya ngatali ler tatet wilating kata Ranyanggung menguncang niti benjang sangaji micil ladinyo ngedali wuwus Baben
paman sapa ora? Jawa iki Koko Prabu Kalto. Kaget jadi pegalih kula paduka gawe ekek putra kecil cagya policata kula apa? Kate kula gelak-gelak lapah kula, Bapak. Aduh Koko Prabu. Lah talah. Koko Prabu Karnawa lah talah nimbali. Enggeng rayi Sangya Parasata kula wonten ing alun-alun negari Ngastina wonten menapa Koko Prabu? Aja kaget kowe. Kadangku Kurawa kabeh tak awe ana ing kene. Sayekti aku dinawan dening Nyai Prabu Duryudana kinen ngawat-awati lampahe Bapa Durna. Wah, Bapa Durna tindak dhateng pundi? Purhananira dina iki Bapa Penemban Durna sowan ana ing negara Mandura wigatine ya kuwi nyuwun ngampil wujuding pusaka negara Mandura sepisan Kyai Nenggala kelorone Kyai Alugara kanggo srana waluyaning praja negara Ngastina sing ketaman pegebluk. Nggih keparengipun. Mula kang saka kuwiri kelampit brongkat kimpul gajah gelar Simna Barong kanggo ngawat-awati lakune Bapa Penemban Durna tindake menyang praja Mandura. Kowe kabeh kinan budal dikepyakake tumuju ning negara Mandura. Wah, la taala sendika ngestakaken dawuh menawi mekaten tumunten kepareng kula nyuwun pamit madal wasilan. Menawi mekaten kula nyuwun pamit madal wasilan Koko Prabu. Menawi mekaten kula nyuwun pamit madal wasilan. Menawi mekaten menawi mek ya mek-mekan lho kowe. Menawi mekaten kula nyuwun pamit. Inggih semanten ugi kula nyuwun pamit Koko Prabu. Kula nyuwun pamit sinuwun Prabu Karna Satama. Wonten timbaling adawuh. Nembang tengaraning para wadyabala budal tumuju negara Mandura. Sendika ngestakaken dawuh. Sang Patih Sikra anata baris nyawiji kumolong tampyak-tampyak kumragut lampahe pinarung kropyak wadana gadhe kumelar ngebake sorak kumurah. Wis kabeh padha tata-tata. Ayo Kyai Budhala. Nyuwun pamit madal wasilan Koko Prabu.
kinarya wangsit pindho kumbang pindho kumbang ngajabeng tawang susuh angin susuh angin ngendi nggone oh lole nganti keselak-selak ngono geguyub bintang tamu mbah lucune ora sepene mongko tanggapane murah ya. Bot-bote aku ngabekti karo anak Prabu Duryudana kudu tak lakoni. Kudu kecekelan kudu entuk nggonku nyuwun ngampil wujuding pusaka Kyai Nenggala lan Kyai Lugara. Sak banjure kuwi aku bakal suning Karang Kajempel mboyong Kyai Semar Badranaya bakal dirica-ricane negara Astina. Nggo tambul Kurawa. Ora urusan. Nger Kurawa tata samapting gati. Iki bakal ana perang gedhe antarane negara Ngastina lan Mandura ngasiki mengko ora kasil nggonku nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala, Nger. Ya.
saking karaton negaring Mandura. Anenggi ing mriku dununging nata Mandura Prabu Baladewa atmajaning Prabu Basudewa sampun sineba sangganing para nayaka praja iwah sangganing para punggawa negaring Mandura datan kantun sangya para kawula negaring Mandura samping mangke ketadak bisawanipun satring pringgondani nanggih risang Raden Gatotkaca damel kaget penggalipun nata ing Mandura Prabu Baladewa ingkang denanti dening Sang Gatotkaca mung sabda pangandika dening Sang Nata Mandura Prabu Baladewa dadi kumangling wijining pandika Sang Nata Prabu angka krasa ingkang dereng kababaring lisan lang ramnan ingkang sasangka kumanyang mangunggung ler kanduhan remang ler lena tanpa kanen yen tan tulusa amangku sang Tiah utama Alendra muda Caket pangestu para wayah Bathara Jagat Pati Indra Jaladewaku. Prakoso. Lacal. Wonten timbalan sinuwun. Kaget penggalih kula. Sareng kula dipun timbali wonten ngersa paduka. Gusti kula ingkang sinuwun. Wen ora ngguyu iso ora saged. Ning pun telagian kula niku ngeten iki. Mboten iso nek sadetik mawon mboten ngguyu mboten iso. Wah edan marai kersil ning ati. Wah angge disapu, sapu dengkulmu. Iki pasewakan
Nggih, ngertos. Arep Baladewa kuwi arang-arang anake pasewakan ana ing negara Mandura kowe iki kudune sing setiti ngati-ati kowe iki sing taberi. Nggih. Kowe iki patih, kowe iki ora mung wong alasan, kowe iki ora mung wong gali gentro kowe ora. Ning nyatanipun kula niku riyen tiyang ketoprak dados inggih ngaten Wah edanane. Wah, angger Gatotkaca sowanteng mriki. Aduh, didangu sinuwun. Sinuwun. Prakuta. Nun. Menengo. Nggih. Edanane. Wah. Sinden kok ayu-ayune kaya. Mbok Prakuta, pripun? Menengo luwih dhisik. Nggih. Pun mriki mawon. Kula tak nyawang sing ngoten niku. Gatotkaca mboten diparingi dawuh. Padha raharja sak praptamu sak suwene kowe sowan, sakwise kowe sowan ana ngersane awakmu ing Mandura. Tansah pinaringan kawidadan ing sambikala sowan kula Prabu wonten karing Mandura. Sowan kula tebih saking Rupida marang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Tak tampa kowe ngaturke bekti karo aku. Ora liwat pangestune wong tuwa wae tampanana Gatotkaca. Nggih, kula pundi dados jimat paribe. Dayanana ing kasantosan lair lan batosipun Gatotkaca. Ya. Parayogan nuwun mulunggu. Sampun boten prang-prangiki. Banjur apa wigatine dene kowe sowan mongko tanpa tinimbalan apa pancen wigati saka karepanmu dhewe apa pancen kowe diutus dening pepundhenmu Pandhawa kadang-kadangku Yayi Puntadewa Werkudara Putra Janaka lan kembar yen to pancen ana wigati marata diage aturna kelawan awakmu ing Mandura aja nganti ingkang karempen nanging yen to kuwi wadi tumraping para kadang sedana dulur-dulur ing Mandura ayo tak saketake tak kandya ning kedaton catur netra karo awakmu ing Mandura Gatotkaca. Anjrenggang Puspitara Prakuta menapa nggih. Wah kula ki ra iso nek ora ngisru sedetik wae ra iso kula ki. Wau wirane pembunang pun kula rusak. Syukur ora. Arep bales aku ra iso wiran jarikku tak jahit. Oke ngono. Mbok Prabu Gatotkaca piye? Sewu-sewu kalpatanipun ingkang putring Pringgondani Tadhawadana. Karana kula sampun wantun ngabiyantur marsa jengantika Kanjeng Prabu Baladewa. Ora dadi ngomong, sak banjure piye? Sepisan suwan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Tak tampa pesku tampanana. Nggih, nduka pungka kalih. Sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging sowan kula dipun utus dening para pepundhen Pandhawa. Lah nek pancen kowe bener diutus, pancen kowe bener diutus dening kadang-kadangku Yayi para Pandhawa lan utawa pepundhenmu para Pandhawa diage matura kelawan Pakming Mandura. Nggih. Sepisan kula ndherekaken kentun salam takdim tuwin sembah saking Wa Prabu Puntadewa Marsa Jengatika. Tak tampa gawe gedhe ning atiku ora lewat salam taklim uga. Muga tansah katur marang saring Yayi Prabu Puntadewa. Nggih, nduka pungka kalih. Sowan kula menika rikala semanten dipun timbali, dipun dangu dening pepundhen Pandhawa. Utamanipun Wa Prabu Darmakusuma. Wigatine kepiye? Wigatosipun kula kinen sowan wonten negari ing Mandura saperlu nedya nyuwun ngambil pusaka negaring Mandura sepisan Kyai Nenggala lan kalih Kyai Alugara. Lho. Kowe didhawuhi supaya sowan ning Mandura. Wigatine ya kuwi nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala lan Kyai Alugara. Ya ngono piye? Nggih, kados mekaten. Kagem sarana tetanen agung negari Ngamarta. Wah, edan-edan. Dinggo sarana tetanen agung ning negara Ngamarta. Nggih, leres kasinggihan mekaten. Awit marai mboten sarana kados mekaten. Negari Ngamarta kadidene ketaman pelak ing Jawata. Negari Ngamarta kadidene ketaman
pagebluk menawi samangke mboten kantos dipun suwuni ngambil Kiai Nenggolo kaliyan Kiai Alugoro Kinarya Sarana anggenipun badhe para Pandhawa nedya alampah utawi ngelampahi ngawontenaken tetanen agung mriku. Bila saking mriku Prabu walih-walih menapa sowan kula nedya nyuwun ngambil Kiai Nenggolo lan Kiai Alugoro nedya kula boyong wonten negari Ngamarta kula damel srana para punden Pandhawa kula anggenipun nedya ngawontenaken tetanen agung. Wah Prabu Baladewa, wah edan. Yo. Tak paringi. Tak kasih menengo. Nggih, ratalah. Ngisruh wae menengo. Nggih, wah jan edan aku digalake iki. Edan. Wit cengengesan wae rasuti aku halus karo kowe. Ah nggih, pun lah, pun mriku. Karo kaca, boten balik dawuh. Yen aturmu kaya mangkono miturut aturmu kuwi mau. Aku sarujuk, wak ming mandura sarujuk. Alhamdulillah. Pragata menengo. Nggih. Wah, jan wis ora. Wah. Ming saur manuk siji wae kok ora oleh para. Aku sarujuk karo pamanggih utawa panemune utawa gegayuhane para Pandhawa nggone bakal nganakake tetanen agung. Nggih. Mergo pancen kabeh iki mau wis dadi kudrating Gusti. Nggih. Pripun kepareng kula suwun wujuding Kyai Nenggolo kaliyan Kyai Alugoro Prabu. Sidhem jroning pasewakan wadya kang tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra. Dereng ngantos paripun ingkang sami mbal wacana kasar geger jaba. Areng nggih, rawuhipun pandhita Sukalima Sang Tapa Pandurna pepeh-pepeh. Pindha sata metarangan gawe kagat kang sami umat mangrobahing para kawula. Kancana daya, yak dalan. Mbek marwa sing sang katriku mulung mangrompak ing wadya Kurata kura rek kiri-kiri. Wah kaget penggalih kula. Dereng ngantos kula purna anggen kula nampi aturipun anak kula pun Gathut Koceng pringgondani. Wah kedadak menika Bapa Durna rawuh wonten ing negari Mandura. Lole kang Prabu Kuduk manyar-manyar sumarante samarole. Hawala gamana kula prit gantel bututing 29. Kula niki kira anak Prabu sewu-sewu kalpatanipun ingkang Bapa ing Sukalima Tadhawatana nggih. Bapa Durna. Damel kaget penggalih kula wonten wigatos menapa. Sepisan suwen kula menika ngatur salam taklim marang Sajengantika anak Prabu Baladewa. Matur sembah nuwun. Dung kapoko kalih. Sowan kula menika ngapa ya sowan kurene iki ngapa ya? Wah nggih. Kula ngantos kesupen wah jan kula tungkul nonton Bintang Tamu. Ngatasi tangga dhewe. Lucune kaya ngono. Sowan kula dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Sepisan kinan ngatur salam.
sembah bekti marang Rasa Jengandika anak Prabu Baladewa. Nggih, kula tampi dawuh sami-sami. Ndungkap angka 3. Kalih. Ndungkap angka kalih. Sawan kula menika nedya nyuwun ngampil wujuding setunggal Kiai Nenggala. Angka kalih Kiai Alugara. Damel napa? Damel srana walyaning Praja Negaring Astina inggih menika dipun damel tumbal. Dipun pendhem wonten ing alun-alun Negaring Astina. Wila meleh-meleh menapa nggih anak Prabu? Sawan kula menika namung nedya nyuwun ngampil wujuding Kiai Nenggala kaliyan Kiai Alugara nedya kula bayang wonten Negaring Astina. Kula damel tumbal wadaling Praja Negaring Astina ing Ketaman Pakebluk nggih anak Prabu Baladewa. Caca muntap lir kinentap duka yayasinipi netra kocak ngundaranti wela tala jagat dewa Bathara Panos mangga dalan Baputra wonten diparingan dawuh kula nuwun sewu menawi Jengandika nedya nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala kan Kyai Alugara kula nuwun sewu panjenengan kalah 50 panjenengan boten saged kula sumuni ngampil wujuding Kyai Nenggala lan Alugara. Lho, sapamipun menapa? Napa kula atos sing gadhahi utang kalih panjenengan? Pinten? 700, 800? Kula kondurne sebrakane sam. Mboten kok perkawis niku. Kula nuwun sewu Gatotkaca sowan wonten ing mriki menika nedya nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala kaliyan Kyai Alugara. Lho, ajeng tingke napa Walau wong Gatotkaca niku wis ampuh wong wis digdaya kareng nyilih pusaka. Gatotkaca nedya nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala kan Alugara menika kinarya srana tetanen agung Sangya para Pandhawa. Awit menawi mboten dipun lampahi tetanen agung menika para Pandhawa nedya ketaman ing Jawata Ketaman Pagebluk. Mila kula nuwun sewu Kyai Nenggala kaliyan Kyai Alugara ku badhe kula aturaken marang sanipun Yayi Prabu Duryudana. Sak sampunipun para Pandhawa kadang-kadang kula para Pandhawa rampit anggenipun ngawontenaken tetanen agung Bapaturna. Cek nini. Caca muntap lirik nentap duka yayasini pinetra kocak ngundaranti. Sinungwati lole kandang blukuduk manyar-manyar. Kula nuwun sewu anak Prabu, sowan kula menika kanthi itikat ingkang sae. Kula nuwun sewu. Sowan kula menika mboten wonten sarana peksa, mboten wonten sarana napa-napa. Sepisan niki kula mumpung tesih halus lho niki. Menawi Jengandika kersa ngeboti para Sata Kurawa kula nuwun sewu. Panjenengan badhe slamet gesangipun. Lho, liripun kados pundi? Dene panjenengan ngendika kados maten. Sare riyen anak Prabu, sare riyen. Kula nuwun sewu lak panjenengan boten kersa ngeboti Kurawa. Mangka Kurawa menika kula nuwun sewu sampun tigang candra. Anggenipun Ketaman Pagebluk. Wangsiting Jawata. Para kawula Negaring Astina menika saged waluya nirmala tempat jati mahmulya waton dipun tumbali inggih menika wujudipun Kyai Nenggala kaliyan Kyai Alugara. Nggih kula mangertos, kula saga, kula purun ngaturaken. Nanging sarampitipun kadang-kadang kula para Pandhawa ngawontenaken tetanen agung. Kula nuwun sewu. Lah kok panjenengan ngeboti para Pandhawa menika kula nuwun sewu. Panjenengan menika saben-saben mukti wonten pundi? Kula nuwun sewu. Panjenengan menika saged entuk jeneng enten ngendi? Enten pundi? Panjenengan menika saged entuk suara rakyat menika saking pundi? Nuwun sewu. Panjenengan pendak seba ngawontenaken pasewakan agung ingkang panjenengan sowani wonten pundi? Negaring Astina. Lah, kene ngerti anu pirsa. Nanging menika pancenestu wigati para Pandhawa kedah kula boti awit kula menika pancenestu mangertosi kawontenanipun para Pandhawa kados pundi menawi ngantos sak mangke para kawula negari kula nedya dipun paringi daharan menapa lha nggih kajengipun perkawis niku mbok ben Pandhawa menika kedah dipun kiwaken wong nyatanipun panjenengan menika sampun mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbau Denda menika awit saking mula bukane Negaring Astina lan estu mekaten menika panjenengan estu sampun nglirwakaken para Sata Kurawa aja nyatanipun panjenengan menika sampun dedilat bandha donya Ngastina
Sedaya bandha donya Ngastina panjenengan kukup sedaya. Panjenengan pun nampa kekucah saking negara Ngastina. Lah kok sampean meboti Pandhawa Ngastina sampean kiwake. Kula nuwun sewu, sampean iku Nalendra sing gadah paugeran apa mboten? Lah nek ngoten niku cetha sampean sakniki meratelaken menyatakan bilih sampean pedhot silaturahmi kalih para Sata Kurawa wonten negari Ngastina. Iblis. Jalanat sukertaning bawana iblis lanat strayali binatang. Bawadura, wonten imbalan. Kula nuwun sewu paripaksa kula mboten ngajeni kaliyan panjenengan. Jernyatane sampeyan ki wong tuwa sing ora ngerteni kabersihan. Lho, liripun kados pundi? Sampeyan ki kudune iso mbedake empan papan Baladewa ki kudu wayahe srawung eneng ngendi? Kudu milih sing ngendi? Tur meneh sampeyan rawuh mriki menika wis kalah dhisik karo anak kula Gatotkaca ning Pringgondani. Kalah dhisik? Nggih, sakarepe Gatotkaca. Wonten mriki menika kula dapur dipun utus ing anak Prabu ing Ngastina supados sing sakmangke. Kula nedya nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala lan Kyai Ulega Kilan Wisrana waloyaning Praja Negari Ngastina. Panjenengan sampun kula aturi, sampun kula emutaken, kula sampun matur kathah-kathah. Bilih kula purun ngaturaken Kyai Nenggala lan Kyai Alugara sak sampunipun kadang kula para Pandhawa rampit anggenipun ngawontenaken tetanen agung. Mboten saged tetep kula suwun sakniki mung sedilit kok nggih. Ming kula pendhem sedilit kula kondurke. Nek negara Ngastina pun Walaya Nirmala Temasati jadi temah Walaya nglipar jati temah mulya kula konduraken wangsul kinarya srana tetanen agung para Pandhawa. Mboten saged. Mboten saged panjenengan kula aturi kondur. Panjenengan kula aturi kondur. Panjenengan pun kalah dhisik. Sampeyan wis kalah dhisik karo Gatotkaca, sampeyan wis kalah dhisik karo kadang-kadang kula para Pandhawa. Mula nggih empun. Kok tak bali mawon. Ning niku pokoke sampeyan kedang ngeboti Ngastina. Sampeyan kedang ngeboti Kurawa anggenipun kenaman kula. Bawadara kenging kula pringkaken menapa mboten? Kenging kula emutaken menapa mboten? Panjenengan menika wong tuwa kok ora ngerti karo kahanan. Panjenengan kok ora ngerti karo lelabuhan. Kula niku estu mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dena teng negari Ngastina. Ning sakniki wayahe kula ngayomi Pandhawa. Sampeyan ngerti menapa mboten? Melek mboten mripate sampeyan. Kacarian putra lamun kawekasan ya kawisanggeni maya wisanggeni. Oh. Duka yayah sinipi sang Baladewa kecapai mangki. Ingkang putra ing Pringgondani Sang Raden Gatotkaca rumaos sayah badanipun tumuli. Netranipun karaos mboten kiyat. Anggenipun melek bengi wekasan Sang Gatotkaca ngantuk mireng dukaning Kang Woing Mandura Sang Prabu Baladewa dadya gregah malik grembyang nedya nglarak Sang Bagawadara. Sampeyan kula aturi kondur wangsul kemawon. Sampeyan kula aturi kondur wangsul kemawon. Mboten sanedya nyuwun ngampil Kyai Nenggala lan Alugara. Oh, mboten saged. Kula sakmenika kedahipun ingkang mengku Kyai Nenggala lan Kyai Alugara sebab kula menika pun wonten ngriki. Kula niku luwih tuwa. Nadyan to Pandhawa menika luwih buta, kula luwih tuwa tinimbang Pandhawa. Putra, wonten dawuh. Sampeyan kudu bali. Mboten, sampeyan kudu bali. Wah. Edan sapa kowe mau? Kopir biasane. Prakuta cengengesan. Kriwian tadi kerucukan kuwi tadi tangisan. Wamuka wonten dawuh. Wisata wonten dawuh. Kepyak napa karo Wadyabala saka Mandura kae Kurawa cetha bakal gawe geger. Negara ing Mandura sedika ngestakaken dawuh. Prakuta, Ndun, ngliwat. Wo nggih.
Tak kira nek kon budalke Wadyabala jebul ming kon ngliwet. Mboten napa-napa kula nggih ngelih. Kula nggih ngelih. Budal nggih nyuwun pamit matur panjenengan Gusti Prabu. Bapa durung kenging menapa? Wah, reti wong diajar gendho malah takon kenging apa wae iki goblok wae goblok. Wah, edan. Teko tatu mestaka panjenengan. Tatu jeblas kelingiran watu. Aduh, remasan. Edan. Gatotkaca wani. Mula sara karo Bapadana mungsuhmu aku kere Gatotkaca. Lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ong ronanggana magawe gelare wang ong Siwa Kartomarma ya udu Siwa Yanti lho aku kula mangertos wonten menapa kowe sing mulasa karo Bapadura kula kaget kula ngantuk wa Prabu Baladewa muring-muring kula kaget kula kegetak wekasane Yang Dura kula geret kula jebles-jebleske mestakane teng watu wah bayi ora ngerteni tata krama wae ora iso ngejeni karo wong tuwa ayo gandeng wis wani mulasa karo Bapadurna saiki tandingmu du sapa-sapa nanging wakmu Kartomarma. Nuwun sewu. Kula wonten mriki menika namung daya. Kula mboten wonten niatan menapa-menapa. Lho, njur karepmu piye? Ampun kula sing perang, kula kesel. Edan. Sakleme dhewe, Gatotkaca rene. Mboten wonten perkawis kali panjenengan. Sanese mawon. Mungsuhmu aku, wah edan. Wahmu kowe. Iya, ayo Kartomarma. Nek pancen kowe arep kewirangan mungsuh anak-anak Mendura Wadyabala Mandur ayo saiki maju. Wah, mati dene aku. Langkaana kuwandaku barat. As. Oh. Bye. Bala. Bye. Bye.
temo. Dai, dai. Dai, yo alah. Wet. Aja minggat. As. Jar yo. Yo alah. Yo. Jar kowe. Balah edan. Yo alah. Yo alah. Balah. Balah. Sambato ayo. Del-delke mungsuh wahmu. Balah. Pot. Yo alah. Wot. Baya. Balah. Yo baya. Wot. Bah. Wayange ra penak. Isih anyar tadi, isih keset. Toh. Wah, apik lah. Biar ya. Ya. Put. Bala. Yo ngalah, put. Tot. Ya Allah, weh, aja mau 11 ke. Balah lah wo. Bae gugu karepe dhewe kowe ra. Oh. Sanjak ndasmu. Ya Allah, put. Balah. Put. Becah. Ya Allah. Sambato. Oh. To. Yo. Biar to. Biar le yo. Yo lah. Be lah. Oh. Woi. Mungsuh klithik mutar. Apa kuwi? Wait. Palalah. Yung alah tot. Aja mbok gucek ya ben. Aduh edan aneh wah alah alah
Ayo. Amuk Suramarta Jayamarta imbang yen padha-padha. Ngendel-ndelke wong-wong Mandura. Ayo ngejaba kowe. Wah, keparat. Ayo Wisata. Diwenehno Kyai Nenggala Nalugara. Nyo, tampan ana sikilku. Wah! Wah! Alah. Oh, jar. Ya. Jar. Pot. Yolah. Oh. Biasikal. Ayo, abuk cilok bloto bagi bodo-bodo. Abuk cilok bloto jaya bloto bagi bodo-bodo ayo Wisata. Le pancet kowe iso gawe. Wadane jelma gati negara iki oleh diwelehke karo bobodo le cak iki gajek. Kowe ulah iso nglangkai wadane jelma gati apa kelakon dosa negara Mandura bakal tak abad. Wala. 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 Wah. Wah! What? What? Wow! Basikol! Wala! Wah! Wah! Wala! What? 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 Jangan tani tak ni. What? Aduh. Gocak isih aku bingung lek ngetrap kepiye. Wis sakalem pula. Ya. Piye to kae? Malah ngliwati. Aku wegah nek nenek mungsuhku. Untuk Gatot Kaca. Aku wegah nek wong-wong Mandura cilik-cilikan wae aku mah. Wedonge ning kene. Oh ya wis ngono. Sekarang iki kudu dalang sabet trampil cah, dadi ya maklum. Ura-urapan suaramu. Kowe Wisata. Iya. Kowe wani karo Haryo teraksi. Wani wae ora wani lah ngopo. Wah edan. Dudu aku mungsuhmu. Aku iki Senopati pilih tanding. Ayo. Cari gaga. Ayo opo? Gaga. Gatot Kaca. Gatot Kaca ning kene. Ayo. Asu. Amuk Suramarta apa kowe ngono ora? Dumeh kowe ngelih wincur kaya ngono. Aku ngomongke masalah kewan ora perkara misuh ya ora. Aku reti kok kowe ngelih. Biasane sok karo kae si Wah Rai kae, Wah Muka kae. Ndi Gatot Kaca konon rene. Yo, enteni kene. Gatot Kaca, wonten dawuh Kang Mas.
Kae. Wakmu Citraksi goleki. Njaluk digimer ndase apa piye? Kirangan niku. Wonten dawuh apa? Ketut Kaca. Kowe lak bocah. Bocah sing pancen Ngabekti. ngabekti. Kula malah semelang nek jenengan ngendika mungkin nek latah kleru. Ora kowe pancen ngabekti. Karo pundan kuku rawa. Gadut kaca. Gadut Kaca. Kowe tak jaluki tututututututung gelem apa ora Nyuwun tulung napa? Kula kok malah sesek. Mireng jenengan ketika. Sesek ya ben. Nyuwun tulung napa? Aku jane wis suwe wis sengit karo papa-papate Sengkuni. Sebabipun Kakak-kakake ngrebut jajangku. mriku masalah mira perkawis pribadi kedahipun boten dipun beto wonten mriki. Oh, sakarepku. Kula kedah kados pundi? Aku gaweane ning ngantariksa. Nggih. Culna saka uncalna saka nglangit. Pasna cengele pate Sengkuni. Oh nggih. Wonten walate. Aku sing nandang. Aku balas dendam. Kula tumut dosa. Dosa ya ben sing nanggung aku. Wis kakek aku uncalna saka ngantariksa sing wah sak dhuwur-dhuwure timbles ning cenglepat sing kuwi. Kula aturi toto. Wah Citraksi. Waduh. Cah kocluk. Iki apa bedama ning langit kok. Ngetutke aku mlayu rono, ngetutke rono mlayu rono, ngetutke rono, Pak. Citraksi. Ya. Wedhus kowe rene. Ya, gimana? Kowe poni bani aku iki sengaja apa ora? Lha nggih mbabatan sengaja. Wong kula niku niba, kula wau perang kali Gatotkaca. Kula perang kali Gatotkaca, Gatotkaca nesu kali kula. Wah, Citraksi mboten kekeng kuku kula. Undurke. Paripaksa kula canrolke tengah langit. Bus, mboten mertos sangan maraning bilai ya, mboten mertos sangan maraning bilai. Kok nibani cengeli sampean? Nggih. Ngapunten. Mboten karep kula niku. Ning kok aku roh ana wong tiba. Kok kaya ngarah cengelku. Ya nggih, nyun ngapunten mong mau niku leh kula tiba meluncur saking antariksa menika, mesti sikil kula niku muni cengeli Sengkuni. Ngoten niku tadi nggih arep patung pun niki sikil kula mangken njuk ngapura pancen ora. Pancen ora dantenan. Wah, edan. Lah kok iso Gatotkaca nesu karo kowe? Niki ngeten, niku wau lak. Apa niku jenenge? Kula kepethuk kalih gagah. Ayo. Gatotkaca.
Kula niku perang, ayo Kurawa sasatus kon bali apa ora? Malah ora gelem bali sing pengarepe sing tuwek dhewe Papapatih Haryo Sesengkuni kon maju nak jejegane cangkeme. Gatotkaca muni ngono kuwi. Ngono muni ngoten niku tenan. Wah, edan. Lah cek kowe lengger Gatotkaca kok kowe wani karo wong tuwa kowe saiki. Kurti arep balas dendam ya titenana kowe titenana. Sangan iku sakeleme dhewe ora mah Gatotkaca ngger tulungan aku. Oh iya. Eyang Patih Sengkuni. Wonten menapa? Kowe mau tak takon Citraksi niboni bane cengelku mau. Kae nibot sing panjen kowe ngajar kono apa kono sing ngongkon kowe? Wo Citraksi dawuh kalih kula. Kon ngepaske cengele Patih Sengkuni. Ya rak tenan. Cah iki nek kocluk mulasara karo Sengkuni ya lihatlah pembalasan lebih kejam. Kersanipun dos pundi? Gatotkaca Wonten dawuh. kowe iki rak cah bagus kowe iki jan cah sing bocah sing pancen ngabekti. Kersanipun Aku njalna pasna matane Citraksi. Kurang-kurang bejane ora kena matane ya nggon latu-latu ora apa-apa. Ben jalinge ben ora kanggo. mekaten. Wis engko tak opahi wis. Nek berhasil nek kono jalingi ya kowe engko tak opahi. Nyuwun pangapunten kula aturi tata-tata. Wis kaya aku calon sing dhuwur Gatotkaca. Bos. Waduh. Waduh. Wah. Waduh, edan. Waduh, edan apa aja. Lah, Citraksi, rene Citraksi. Cit. Ya. Siapa sayang Anuman? Sayang dengkulmu. Wah, edan. Waduh. Untung mengkena pupu. Ngono nek kena nggon walah. Sapa sing akon masang bendho kae mau? Mboten ngertos. Sampeyan kok arep bales dendam kalih kuku kula? Enggak bisa. Oh, ora iso, Paman. Wah, edan. Waduh. Untungno kena lengotolo lah nek ora ana wis sigar sikilku mau ambles serune kok. Cadangi bendho pancen kok nak koclok kok nek. Syukurin salah siapa lu? Singane kok kaya ngono ora. Lah dalah Kakang Durna kula semanggaken Kakang.
Ayo apa? Angger wis aene kok senengane ora. Witing kelapa tak gendine tak gendeng. Ah lole kura ora nek sing kajen. Mungsa padha apa lho mandura apa edan. Ger Kurawa 100 golek dalan liya nggo nyolong pusaka Kyai Nenggala Ugara, Ger. Sumyak swaraning karenggiwan samirana ron mawar kulawan riris lumrang kantaning pos pita hong karangganing putyanira sang deca wara mrengeng lir swaraning madu branta manungsung sarining kembang Begawan Durama lenga dhisik. Kula nun amit pasang Kalimantan. Ibu Bedari, kula nuwun sewu. Ngantos ke wektu kula ngonaken dia buka celuk jineman. Awit kula menika apa? Sampun kentekan ngakal paribasanipun kula nedya. Nyuwun ngampil Kyai Nenggala lan Alugara. Lho, sebabe apa dene kita bakal nedya nyuwun ngampil Kyai Nenggala lan Alugara? Sebab rikala semanten anak Prabu Duryudana dawuh kalian kula.
Negari Ngastina Ketaman Begebluk. Bisane payu nirmala temah jati temah mulya. Menawi dipun tumbali dening Kyai Nenggala lan Alugara nanging kuciwaning manahipun ingkang abdi pun kumbayana. Rikala semanten kula sampun sumanten negari Mandura, wekasan kula nedya nembung. Nedya nglamar. Ndodhok karine nginang gambir karo suruwe. Nedya nyuwun ngambil wujuding Kyai Nenggala lan Kyai Alugara wonten ing samangke boten dipun paringaken dening anak Prabu Baladewa. Dawuh anak Prabu Baladewa. Kyai Nenggala lan Kyai Alugara nedya dipun damel serana. Inggih menika para Pandhawa anggenipun nedya ngawontenaken tetanen ageng wonten negari Ngamarta. Mila saking menika Ibu Betari kula nyuwun tulung kanthi sanget kajengipun utawi kersanipun supayanipun Kyai Nenggala menika saged wonten ing astanipun para Kurawa. Kula suwun supados panjenengan gagalaken inggih menika pun para Pandhawa anggenipun nedya ngawontenaken tetanen agung wonten negari ing Ngamarta menika Ibu Betari. Tansah pamuring sukma pung ing ramane tole sinukmaya winahya ing asepi sinim pendeleng ing kalbu Pet kaget batiku. Ora mangerteni yen to jebul Durna ya wayah ulun. Wayah ulun Duryudana kepengin gawe sarana padhang ing negara Ngastina lan ora seneng sartane sengit yen to Pandhawa kasil nganakake tenanan agung ning negara Ngamarta ya Kumbayana. Kumbayana ulun bakal minangkani apa kang dadi kekarepan kita. Syukur pinake sewu matur sembah nuwun sanget Ibu Betari. Dene paduka kersa minangkani. Tuwin nuruti dhumateng pamotahipun. Inggih menika. Anak Prabu Duryudana, mula kang saka kuwi. Gandeng ana ing kene wis ana. Dewane utawa sing gaweane ngrusak tetaneman. Tanem tuwuh ana ing Samadyapada iki ya ana Putut Jantaka. Niku wonten wingking panjenengan nika. Iya. Wah, kaya wiyaga. Persis. Persis. Wah, ikete prada Mas e. Pardi kucing. Nyak gelem dhewe ora jenengane kok yang ngono. Ngawur udu wiyaga diarani wiyaga. Wah iki Putut Jantaka wonten timbalan Ibu Betari. Budhana Malada lintring lan sak manunggalane supaya ngebyok ning negara Ngamarta. Kerusakan tanem Dukut Sewu tanene para kawula Ngamarta. Ing ngendika ngestaken damuk manjun pamit madal manjilan. Ayo pengawen nurut aku. Wah nggih. Ibu Betari kula ngaturaken matur sembah nuwun. Awi kula sareng-sareng derekan budal wonten negari Ngamarta Ibu Betari. Wonten timbalan ing Adawu. Kepiyano barisaning Wadyabala bala berkasaan lilu Banaspati jim setan priprayangan engklek-engklek balongatanda. Kanggo njampangi santane ngrusak tetuwan ning negara Ngamarta. Sendika ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal pasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Wiramba Dewa kowe melu. Nggih.
Piye to iki? Matining Karangabang nyawarake utang batil-udira kang arembur nembur eka siji wata manunggaling rasa kakarimang muni bangun ana peteng dudu wengi peteng ing antaka Ngadong Jawa timbala paduka Gusti kula Gusti Jaramaya Ingkang abdi nyadong dawuh. Ingkang abdi nyadong dawuh. Ingkang abdi pun maling raka maling sukma nyadong dawuh Gusti. Ingkang abdi mun nyadong dawuh. La ta'ala. Maling raga, maling sukma. Aja kaget kowe tak awe. Wonten yen paduka ngawe. Maling raka maling sukma maling-maling sanesipun. Maling pakaian, maling harta. Ora ngawu kawar ngawur. Mangertiya dina iki awake dhewe kinen bubrake. Para Pandhawa anggone nganake Taranen Agung. Sababipun dipun bubraken. Rusaken kabeh. Aja nganti sing aja nganti sing sisa. Ambok sithik wae. Semplar mikane. Ngurusi wae ora. Wong di keperluan ora. Arep becike sarira. Ora sah suwe-suwe mulo kang saka kuwi. Budhal dina iki kowe kabeh maling raga, maling sukma lan maling liyane. Sang Hyang Tata Kalana kalatakut maringkut siungnya kang mawingis-wingis wingis ora rupane kakiri-kiri menawi saten mekaten ingkang abdi pun maling raga nyadong dawuh. Nanging ingkang abdi mun maling nyadong dawuh. Menawi mekaten ingkang abdi mun maling nyandangan wong wedok nyadong dawuh. Nyun pamit pindhal madal waselan. Menawi mekaten kula nyuwun pamit. Edan ngene ora. Kae maling apa? Aku maling wong wedok. Maling sinden. Ora sah suwe-suwe kabeh padha budhal. Nyuwun pamit madal waselan.
Kowe sing keplek-keplek. Ya wah wis. Apa ah? Ayah, oh ya. Boy ah. Boy, boy ayah ah, boy ya, boy ah, boy ayah boy, wah, yeay, sorry sayang. Sangsaya dalu araras abhyara kang lintangku madhap titi sonya madya ratri lumrang gantaning puspita karanggiwaning putyandira sang Dwijawara ambrengeng lir swaraning matu branta manungsung sarining kembang bocah bajang ireng
angin Sirbeng Sangjang Arep kemanto sing dalu jroning ngratri dening wonten ingkang kacarita amung Sangjang Pratangga Pati jedul saking Brawitan kalingan mega sarta gunung-gunung parandira kang bisa merbawani jagat raya dupi tata sing kamantyan diwasani wau kawusus sawanjine wus ngancik gara-gara Sukra mangkara tumpak mento tete kanapa samawar cita anggara rakata Buddha Maesa Paraspati mintuna apa tukang dadi pertandane kang gara-gara nalika semana mungkin Arya ngurmati wijil repat Panakawan Kelurahan Semar Badranaya Kelurahan Nalagaring Kelurahan Petruk Kanrong Bolong Semawon Kelurahan Bagong sami Gedihan Madaring Alas Rorombo nalika semanten medal telatah ngeksi gandha Saning taloka kadhe langit lambang Trasulayan Saning taloka kadhe langit mambang Trasulayan tanu pamaneka Om